Mau tafsir saya enak kula, jadi kados politikus mau tafsir. Sing cocok ya tak cocoki sing ora ya. Penting tak waca kabeh kok koalisi mbek sapa terserah. Sing penting tok akeh lah. Jadi kabeh komunikasi ya. Kabeh apa? Maling berbuat itu tafsir ahli hikmah. Oh, Quran sok perlu nek matekno wong. Ora cocok. Aku cocok ya monggo. Kitabku tak kena iki. Cukup. Kae nek iso antem. Annakum fil adabi mustarikun illa tundas. Apa anta ana to te sira tusmu iso ngrungokno sira asma sing budhek. Au tahdito ngekek putu sira al-am au tahdil ya. Kira kita ya. Ya kira gitu. Au tahdito nunjukno sira ya sing bijak. Waman lan ing wong kana kang ana sopan video lali mungkin kaya la faruna ini. Jadi kanjeng Nabi nak pangeran bela kanjeng Nabi. Jadi mestinya kan ini, ketika orang lain gak paham, kan iso nyalano sing nerangno. Tapi pangeran gak usah nang kanjeng Nabi. Sing iso nerangno picek iso. Sing iso ngrungokno butek iku. Lho cara wong Mas Dulang muni ora paham, aku mesti nyalano sing mulak. Iya, kemulake piye kan ngono. Jadi mufassir punya lu pinter kan. Jadi koyo mufassir jadi pinter. Iku bukti senenge Allah ning kanjeng Nabi. Ora ono pemikiran nyalano kanjeng Nabi. Mulai sing diulang iku ora patek. Jare pangeran saking bela kanjeng Nabi. Lah ya lemat, pas sing nerano picek iku sapa? Sing iso ngrungokno butek iku sapa? Nak ditrono sing iso pahamno wong idiot iku sapa? Baru sakilah diterusno. Sing iso nerangno jalan wong-wong sing ikione rendah iku sapa? Digamane kan tapi ora disalahno blas. Mergo salah sing diterangno. Kira-kira aku yo ngono, Mas. Kowe wis ora salah, blas gak wis salah. Salah sing. Kok lah dari wong. Jadi mufassir iku ngene yo do peka. Dadi afaan tatus usum sing iso memperdengarkan wong kopok iku. Sing iso dudu picek iku. Lah wong sing sesat yo ngono iku. Top tenan. Makane mufassir ku penting ngangge dawuh sahabat. Kulo nek ada kitab kok Asy-Syifa karangane Qadiyat, dia ada kitab Ihya Kadalah. Jadi kadang tafsir itu bagus yang enggak di kitab tafsir. Ya tak baleni ya. Kadang tafsir itu bagus yang enggak di kitab tafsir. Karena itu lebih spesifik, lebih apa? Spesifik. Misalnya ngeten ketika Rasulullah intaqala ila rafiqil ala, ya ketika Nabi cara lahir wafat, intaqala ila rafiqil ala. Ini Sayyidina Umar marani kanjeng Nabi. Semalam kula cek apa redaksi. Laqad balagha min fadilatika indah. Jenengan mulyane kaya ngono ning arepe pengira. Anda karoka awal. Allah nyebut jenengan iki. Padahal bahasakan apa akhir. Wong jenengan nabi paling akhir kok disebut ning arep. Kok saking mulyane jenengan. Iku ning ayat laqad akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka wa min nuhin. Lho Nabi Muhammad tak senior nabi. Wa minka min nuhin wa Ibrahim Musa wa Isa bin Maryam nabi senior kabeh. Tapi jenengan ngeter hormate ning pangeran. Sehingga jenengan paling junior, paling akhir tapi disebut dhisik. Lah anak pangeran rodok negur nabi. Nak Sayyidina Umar sing ngendikan, laqad balagha min fadilatika inka. Nak pangeran nabi negur jeneng. Iku cerita pemaafane dulu. Jadi misalnya kalau mau mangkel ambek muni, wis nek tak sepuro bar iku lagi tak amuk. Tapi kalimat itu tak sepuro. Iku ning ayat afawau angka lima adinta. Nabi ngidini wong munafik itu cara prosedur perang disalahno. Wong wayahe perang kok munafik dikek izin gak ikut. Iku ora ngrasak tatanan militer. Cara strategi iku salah. Tapi Allah ora tega nak nyalano kekasih langsung salah. Redaksi ini dimulai afawau angka. Wis amat rapopo tak sepuro. Tapi dibalik. Lha iku nak mufassir ku gak iso. Sing iso yo wong-wong isek ning Kanjeng Nabi. Jadi kadang kitab itu ilmu Quran kadang kita temukan ora ning ilmu tafsir. Terus ketika la in kana Isa yuhil mauta, ana Isa dhe mujizat nguripi wong mati ku payete jek utuh. Akeh tung jane jantunge ana paru-parune. Nak jenengan mboten. Dira usaten sing samat ha umumiska. Wedhus mok sikile tok ijek wis dibakar. Niki iso ngomong. La takulni ya Rasulullah fa inni masmum. Mok daging tok wis dibakar pisan.
Ora ana jantunge, ora ana paru-parune. Iso omong. Nek Isa cek utuh akeh tunggale. Entuk wae Umar. Cara Nabi Isa krungu, tenakane. Ya Nabi Isa murid nang mati ra mati utuh kan. Ono Pak, ono jasad, ono paru-parune, ono jantunge, cara malaikat bagian roh kan nyuntikno sithik kan. Gak pati puter otak lah kamane bagian. Tapi nak wedhus imuk sikile tok wis kulitan kan jenenge wis dibakar. Dira usatin. Ngomong kok kanjeng Nabi. Ya digodhog malah dipresto. Baru didar Nabi sing diracun iki lho apa umum apa miskam. Mbok miskam umratu salam wae bangsa iku lah. Sing jelas jenenge ora kartiah ning kono. Miskam sapa umratu miskam wae bangsa iki. Wae umratun Yahudi no. Kok nang tuntut KTP-ne. Kula lali ngancani kiye-kiye sing lali ya terus muni ya Rasulullah anni masmu la taqulni fa inni mas. Ya ora kelas. Mukjizat wong urip utuh ambek sing wis ora. Mboten kelas. Tetep tok jenengan lho. Jadi kuwedikan wong seneng Nabi. Aku bedina waca Quran ora kepikir. Afa wau an. Jadi Nabi itu Allah rodo negur. Itu pertama dhisikno kata afa. Kowe ta wong semaan mikir kata. Jadi terus bar. Cepetan. Jadi apa wis nyepuro sapa Allahu. Jadi ora bakas tegurane sik, bakas disepuro sik. Koyo opo senenge Allah. Ya padha iki ketika wong kafir tetep kafir. Iku nabi ra tau dievaluasi lan nerangno piye mati ora ngono. Sing iso nerangno wong kok iku ya sapa. Sing iso tujuane dalan wong picak iku ya sapa. Ana. Iku ora tau to maca Quran koyo kurang arah blas. Afan tauna to sira kusmi iso ngrungokno sira asma ing sing budhek au tadi to ngeke petunjuk sira al ya. Ing wong sing napa picek di mana dalam ngono apa protes. Iki master kok gimana sing ngaji murah khatam takok. Wa mangkana fi dalalil mubin ay bayin farum la yumin. Fa imana daban fi wa munuli insatiya fi ma zaidana daban ngilangno to berangkatno kita pika ing sira. Misale di anumitaka pemerintah yen to ngapundhutna ingsun ka ing sira kok tak dipin sing nyiksa wae. Jadi pangeran saking seneng Kanjeng Nabi nek istilahna kabudut itu nada bener juga wis tak berangkat. Ane cara wong Jawa nek ana raja-raja kabudut kan wis apa mangkat. Paham ya jadi. Wah nek raja kabudut istilah wis napa nggih maksud wis mangkat. Kok Allah istilahna Kanjeng Nabi yo nada bener juga wis tak mangkatno. Terus luar biasa pangeran sampai Kanjeng Nabi koyo. Mana ki ngaji koyo aku tuh ben rondo. Ya kok dhuwur. Fa'inna medhum muntakim. Fa'inna mengasa temen kita bisa ngake muntakim nang iso kabeh fil akhirah. Ya fil akhirah tambahane Imam Suyuti. Nyatane sebagian wis disiksa ning dunya. Au nuriyan naka utamra ning ingsun kang sira ta ya ono ning dunya ya ning fi au nuriyan naka utamra ning ingsun kang sira fi hayatika allati ing perkara wa nang jajan ingsun ing wong akeh iklan atau ngancam ingsun wong akeh iklan menal azab fa'inna alaihi mala azatin kutajuruna koso kabeh kodirun. Pas samsud mongko cekelano sira biladi kan perkara usia kanthi wahyu napa lagi ile kamen sira iku. Jadi apapun konteks sosial, cek musom tak pateni, cek tak barno, sing penting kowe pegangane mbek wahyu. Innaka satune sira wala sira dening sedalan tori dening sedalan mustaqimin. Mane niki pegangan kula. Wong ora usah mikir sosial sekelilinge, sementing iku bener. Napa sementing iku bener. Misale ngaten, mulangu paham tara paham, ora penting. Sementing sebagai wong alim nak mulangu ilang dosa kitmanul ilmi. Bojo yo ngono, kono arah kono sementing ki wajib nafkahi. Ora penting kono. Iki malah kono malah terus kowe turu. Lan dewe mbahmu kowe di bojo kono akhire ge cung. Nang santi jo uri ben penting kono amati, Mbah. Dadi pilihan urip loro tok, kono akhire do makmu mati. Wa inna hulan satamne Quran la dzikron yektene kemuliaan nasara untuk si kemuliaan naka kedhe sira kali kaum kalan kedhe sira. Linuzuri krana turune Quran bilugatim lan lugate kaum. Wa saufatus alun. Lan bakal den taku sira kabeh ane diam sing jumeneng bihaqi lan hake Quran.
Wasalan takok sira man ing wong arsalna kang utus ing sirming qablika sang istune sira mir rusulina sang rusul-rusul kita. Ajalna. Niki sing haru tenan ayat iki. Muhammad kita kandhani. Kowe nek ora percaya ajaranmu iku mirip sapa? Engko kowe tak petukno beberapa rusul. Terus takoki. Mulane kata kiai sing bersalam gawe wiridan blas Mas langsung mulang. Banyak kiai Mas bersalam langsung mulang. Kondisi ketika Kanjeng Nabi ketemu semua nabi di Masjid Aqsa, niku badhe salam langsung Nabi ngadeg takok. Kenangane jenengan dadi rasul iku piye? Kita jadi rasul ora tau ngongkon wong nyembah liyane pengiran. Iku nembe bersalam. Napa? Bersalam. Kula waca wis turono ya, kowe maca ora pati iso. Iki sebagian tafsirnya. Niku mun kula cek di beberapa tafsir, berarti sebut tentang sawi tok. Sawi ku sanad, napa wis sanad. Lama usriya bi Rasulillah min Masjidil Haram min Masjidil Aqsa wa Masjidul Baitul Muqaddas wa Baitul Maqdis. Wae nak waca ping pindho dadi kiai sing salah ora ketara, sing waca Baitul Maqdis kene sakke. Wis saiki diwaca Baitul Maqdis wa Baitul Muqaddas. Sing penting waca Megdas. Kowe ora ana kancane, maksud iku ya maca klirulan ana kancane. Yo toleransi wong akeh. Dadi kiai ku ya abot. Semondok zaman radio duwe, barang rabi tetep radio duwe. Tetep mulang yo ora entuk duwe. Gak ngono kok tuntut bener iku piye. Mesti wajib bener balik ha. Untuk duwe, untuk macam-macam. Dene wajib untuk Sayyidul Fadilah. Bahasa walau Adam wa man dunahu minal mursalin wa Jibril manfaatina terus wa qoma salat semua qol ya Muhammad taqaddam fasali. Falamma faragha Rasulullah faqala Jibril sal ya Muhammad. Di bar salat langsung sal ya Muhammad man arsalna min qabli kamir rusulina. Ajarna min dinir rahman alaihi faqala qad kitafai. Jadi ini iku kesunatane ilmiah iku ora oleh ditunda-tunda. Bahkan bar salat langsung dikengken ngendikan ilmiah apa dikengken ngendikan ilmiah. Terus iki terbalan fasalla bi muraqatan fala man taqala qam faqala inna rabbi awha ilayya an as'alakum hal arsala ahadan minkum bi da'watin ibadati ghairillah faqala ya Muhammad inna nasyhadu anna ursilna ajmain bi da'watin wahidah la ilaha illallah ana antas. Jadi walhasil niku angsal badhe salat niku langsung ngendikan apa ilmu apa ngendikan apa ilmu. Mulane banyak kiai sing bersalam langsung mulang alfiyah sing kita langsung nampa semaan di kata. Sing pantas tapi gak cerita sing pantas sing ora pantas ya wong betore kok langsung takut balawa bilang ya kabeh butuh pantas. Nek cara Imam Fakhrul Razi sing aran Mafatul iki diwalik Mas. Nabi-nabi wis kabundut. Mulane dene diwamu wong akeh. Kok nek ngendikan yo kadang ya aneh. Nabi-nabi wis kabundut. Dadi gak mungkin ditakoni. Lah nek ora mungkin ditakoki kon takok iku nunjukno barane wis jelas. Yo wong akeh ulama yo harus dipikiran. Wong akeh wae. Aku yo wong, iki pikiran dhewe ora. Wong ora ono sing ngandel wae. Kadang-kadang wong kuat, iku ado sesat sing ngandel iku yo sapa. Ya terus alihata yubadun kila wa ala dhahiri. Jadi ayat itu ala dhahiri. Wa ikilah dawu ala dziri ngandase dziri ikilah dawu bi an jama ala rusul. Gambar ento ngumpul sapa walahu nabi ar-rusula ing pira-pira rusul lailatul isra. Wa qila al-murad umam min ahli kitab. Wa lam yas'al ala wahidin nal qalan. Ya al-murad min amri soal at-takrir. Imam Suyuti ngira ngeper li an-murad min soal at-takrir. Li musyriki Quraisyin annahu ta'ala ka nam ya ora teka sapa rasulun wa wala kitabun bi ibadati khairillah. Ane tetep kabeh yo rada terpapar mbek pikirane Imam Fakhrul Razi piye senior napa? Piye napa senior tahun abad 6 tahun 500 pinten. Pokoke badhe tahun 504 uripe Imam Fakhrul Razi. Mulane yo cocok ra cocok. Mergo nggih ulama nggih kathah cara berpikir kathah aja sampai Quran terlalu dibawa ke alam gaib. Alam gaib itu kenangane Kanjeng Nabi mbek pangeran itu tidak wilayah kita, napa tidak? Wilayah kita. Wilayah kita wis sing alam musyahadah. Napa alam napa? Musyahadah. Dina alam gaib wis ben kenangane benahu wa bena rabbi.